Ndandani paseduluran. Panglimbang 5 menit dina Kamis Kliwon tanggal 12 Juni taun 2020 kapetik saka Injil Matius bab 5 ayat 20 tekan ayat 26. Paseduluran mono akeh amane, akeh memalane. Kayata keladu omong kurang duga, celap-crup ora nyawang kahanane liyan, kudu kusro tanpa pangendalen diri, ceklekan aten lan sak piturute. Rikala ama-memala paseduluran ora disadari lan dimareni alias didandani, paseduluran bakal bubrah saengga kang dumadi cerah lan congkrah. Nek wis ngono, ora ana gunane dadi penderek dalam Gusti, jer ora bisa aweh paseksen becik marang masyarakat uga marang sedulur sak njaban kapitayan. Gusti Yesus ing waosan dina iki nandhesake wigatine njaga lan dandani paseduluran mligine jroning pepantan paguyuban para penderek dalem. Gusti Yesus ngelingake para penderek dalem supaya padha njaga tumindak lan omongan kang bisa wae natoni atine liyan. Tumindak bebayane mau kanepson utawa gampang muntap. Dene tembung bebayane mau yaiku kapir lan misuh. Kanepson utawa gampang muntap cetha mujudake bibit kawite tumindak ala marang liyan. Wong kang nesu ora wigah-wigih gawe rusak, nglarani liyan enggo gawe rajapati. Rikala kang dinepsoni ora bisa ngendhaleni diri, mesti bakal timbul padudun. Awit saka nepsu, wong adu arep minangka mungsuh ing pangadilan. Kanthi ngucapake tembung kapir, satemene wong wis pasang batas paseduluran karo liyan. Iki dumadi jalaran dheweke rumangsa luwih becik utawa luwih saleh tinimbang wong kang dikapir-kapirake. Mula lumrah wong kang ngapir-ngapirake liyan suthik srawung marang kang dikapir-kapirake. Dheweke tansah cubriya kena pengaruh ala kekapirane, jer manut panemune wong kapir iku ora mlebu swarga. Tinemun nalar menawa wong kapir ora oleh ngedekake omah ibadah. Kanthi gampang misuh umpamane ngucapake tembung goblok, satemene sawijining wong wis ngremehake anane liyan. Ora ana wong sing gelem digoblok-goblokake, luwih-luwih sing ngunekake goblok. Pepuntone yo amung padudun. Kanggo ngatasi memala paseduluran telu arupa sikap gampang nesu, seneng ngapirake liyan lan seneng misuh, Gusti Yesus dawuh supaya padha bedamen. Wigatine bedamen kapratelakake jroning tembung, rikala kowe arep caos sungsung ing altar nanging ana rasa ganjel ing ati merga iling isih ngendhem perkara marang sedulurmu, tinggalen pisungsung mau lan bedamen luwih dhisik lagi nerusake atur pisungsung. Gusti piyambak ora ngersakake umate padha cerah lan congkrah. Mula sadurunge atur pisungsung utawa ngibadah, prayoga para penderek dalam Gusti lungguh bareng kanthi pikiran resik lan ati adem, padha ndandani paseduluran. Uwong padha legawa lan nglegawa, sakeh kawinatesan lan kaluputan banjur dhisik-dhisikan nyuwun pangapura. Semono uga sing rumangsa ditatoni atine uga kanthi ikhlas aweh pangapura kaya kang kadongakake jroning donga Rama kawula kae. Para tresna pelem kinasih ndandani paseduluran wujud nyata saka pakon tresna tintresnan kang ing kono sedulur siji lan sijine padha aweh kawigaten mligine mring kawigaten kawinatesan lan kekurangane liyan. Ndandani paseduluran dadi wigati amrih tinampa donga-donga, pangibadah sarta pisungsung-pisungsung kita katur Allah.
Kepara paseduluran sejati mujudake pisungsung edipeni kang selaras karo karsa lan penggalih dalem. Tentu Gusti bungah lan mongkok kagungan umat kang bisa nyeksekake welas asih dalem. Suwawi sami munjuk kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.